Matur nuwun. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Dene bengi iki awake dhewe sowan mrene, Dik. Iya, Mas. Bengi iki awake dhewe sowan ana ing padukuhan ngendi iki? Padukuhan Nglampar, Kalurahan Wiladeg. Kapanipun Karangmaja. Ora ngono, ya. Bengi iki adicarane reoni paguyuban Sumber Tirta, apa ya? Sing ana padukuhan Nglampar utawa sing ana perantauan kabeh bengi iki padha ngumpul dadi siji ning lokasi pewayangan kene, Mas. Iya. Alhamdulillah, iya. Iki bengi iki ya mapane ana ing iki sebelah kono kuwi petilasan utawa iso diarani umbul bantreng. Ora ngono, ya. Kono kuwi ana sendange. Alhamdulillah aku mau iso sowan mrono iso ngrasake berkahe banyune ana ing sendang utawa ana ing umbul banteng kono mau. Iya, alhamdulillah, iya. Sesuk-esuk rono neh, iya rono neh, iya. Alhamdulillah matur sembah nuwun nderek mangayu bagya. Wontene dalu punika saged nglampahi reoni nggih menika pun paguyuban saking paguyuban Sumber Tirta ingkang wonten ing padukuhan Nglampar utawi ingkang mapan wonten ing perantauan dalu niki saged kempal manunggal dados tunggal wonten ing padukuhan Nglampar mriki. Iya, alhamdulillah. Ya melu seneng, Mas. Iya. Matur nuwun ya ning atase awake dhewe ditimbali mrene. Iya. Iso antuk, iso ngalap berkahe ana ing padukuhan Nglampar kene. Iya, matur nuwun sanget. Muga-muga ya pantung aku ya muga-muga tansah ngrembaka paguyuban Sumber Tirta, ngrembaka guyub rukun manunggal saya kompak. Iya. Amin. Tetunggalan dadi siji, padha sansaya rumaket tali silaturahmine. Iya. Sing disuwun ngono, Mas. Iya. Ya ning kejabane kutu kuwi awake dhewe ya ngaturke karo Pak Ketua Panitia mjane Pak Andang Jarot Trigunawan. Iya. Sing rikala semana wis kemareng rawuh ning ngubuke dhewe. Iya. Nimbali karo dhewe sarombongan. Iya ngono. Ya matur nuwun. Uga matur nuwun kanggo para warga perantau padukuhan Nglampar dalu niki matur sembah nuwun sangat luar biasa. Matur nuwun ugi kagem Pak Dukuh lan sedaya para warga ing masyarakat Nglampar. Pokoke dinunga sedaya mugi sami minanggih rahayu wilujeng. Ngawontenipun reoni paguyuban Sumber Tirta menika saged dadosaken sarana rumaketing para warga ing padukuhan Nglampar ingkang mapan wonten ing Karang Padusunan utawi ingkang mapan ugi wonten ing perantauan. Iya, ya nyatane pancen kompak tenan kok guyub rukune. Iya. Ya ning kene iki ya sing tak senengi iki ya iki destinasi wisata Umbul Banteng iki, Mas. Ha iya aku ya wah seneng rasane ya nyaman tenan ning kene. Iya. Nuansa Majapahit pancen ya bener-bener kuat. Iya. Pancen ya kejaman semono iki pancen ya kanggo petilasan jaman Majapahit ya ning Umbul Banteng iki. Iya. Mulane ya awake dhewe ndongake muga-muga semugane ya Sri Semana Bumi sing mapan ana ing bumi kene ya tansah semulur nggone ngayomi para warga ing tlatah kene. Amin. Kabeh pokoke toya saking sendang utawi Umbul Banteng menika saged murangkapi tumrap sedaya warga. Amin. Pancen kuwi sumbere ya ora entek-entek tenan. Iya, ora bakal iso entek. Iya. Wis kejaman dhisik ya wis nganti saiki ya ngono kuwi mbok saiki ketiga langkah tetep banyune tetep mili terus. Ya alhamdulillah ya kuwi berkah. Tumrap kabeh para warga ing Nglampar munggah ning Kelurahan Wiladeg. Iya, Mas. Iya. Matur nuwun, ya. Iki kok mburi kaya ana tulisane. Hal undangan kepada yang terhormat. Udu kuwi ya, udu iki ta ya. Pelatihan kesenian troklek. Wah ya. Udu kok ya, tak kira nek iki ya. Iya. Ora apa-apa. Iki bengi iki wis akeh tenan pamundutan sing mlebu ning kene. Iya. Ya diwaca siji-siji ben kabeh ya iso kewaca. Iya. Ki bengi iki ya awake dhewe sapa-sapan dhisik luwih dhisik kanggo para pemirsa live
streaming ana ing YouTube. Iya. 6.000 luwih. Iya. Uga sapa-sapa kanggo para miyarsa sing lenggah ana ing lokasi pewayangan. Iya, alhamdulillah. Iya. Uga salam-salam kanggo keluarga besar warga ing Nglampar kene sing ana kampung utawa sing ana perantauan. Iya. Uga salam-salam kanggo kabeh para warga keluarga besar TK Ababuyutan, TK Kundisik, iya, terus SD Candi Telu, SLTP Telu Nglipar karo Man 1 GK, iya. Man 1 Gunung Kidul, iya. Sok terus kuliah genti disalami sing keluarga besar universitas apa ngono, iya. Mulane kuwi iya. Pokoke kabeh direngkuh, Mas, kabeh direngkuh supayane tali silaturahim iki saya rumaket, iya. Pas seduluran kuwi sing utama, iya. Nek dhuwit kuwi nomor 12. Sing nomor 1 pas seduluran. Mergo iso serana pas seduluran iki iso nuwuhke sing jenenge dhuwit kuwi mang. Lantarane ya iki nanggap wayangan ngene iki ya. Anane nanggap wayangan iki ya mergo seduluran, ora mungkin kok nek ora seduluran kok iso ditanggap ngene iki ora mungkin ya. Mulane awake dhewe kudu tansah ngrakake pas seduluran ngursane para warga Nglampar lan kabeh wae sing padha mriksani mbok sing ana YouTube utawa ana sing langsung secara lokasi, secara tatap mata langsung. Iya. Awake dhewe tanpa penggemar udu apa-apa. Iya, tanpa penonton ora eneng apa-apane awake dhewe udu sapa-sapa. Iya ngono, ya. Uga salam-salam kanggo warga Ngunut Jeruk Legi karo Mas Daga Lover sing bengi iki ya nderekke awake dhewe. Iya, mau ana beberapa perwakilan sing nderekke awake dhewe. Iya. Matur nuwun. Iki pamundutan akeh tenan Mas, diwaca. Ya tak wacane mbok siji. Saking Gondang Ngawis Karangmojo saking Bapak Suprayanto. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat malam Masda, terima kasih atas doa. Masda, alhamdulillah penyakit saya sudah tidak kumat setelah didoakan sama. Oh, matur sembah nuwun niki Pak Suprayanto sing rikala semanten rawuh wonten ing gubuk kula, matur sembah nuwun. Nyuwun donga supayane penyakit enggal diangkat karo Gusti. Oh iya ngono, alhamdulillah wis sehat. Ya alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Oh iya. Oke, saya minta gubuk asmara ingkang minangkani Mbak Mega. Oh iya. Kok tak pinangkanane? Ya. Mas Yusuf badhe nyuwun langgam wuyung kalian dadi ati. Sing nembang Mbak Mega saking kula Rahmat Ndungan. Oh nggih. Iki akeh tenan iki. Ya diwaca kabeh. Ya, selamat malam Masda. Bertemu kembali dengan kru sate kambing Cemoro Jajar. Wah, iki favorit ya. Selamat buat penggemar Masda, semoga sehat selalu, lancar rezekinya. Amin. Dan untuk kru sate Cemoro Jajar sehat selalu, semangat letepas sate iki nganti amplope celemong ini iki gupak bumbu sate iki kena. Ya. Nyuwun jula-juli matur nuwun. Ya engko dibuka mbok siji amplope Mas. Ya dilumpukke sik. Iki ana sing ning tersirat ning jero amplop barang. Iya. Amplope isih resik sesuk iso nggon jagong. Iya. Tak wacane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng Reoni warga Nglampar Wiladeg Gunung Kidul. Nggih. Nderek Mangayu Bagya. Nyuwun dipun sekaraken maca pat pucung omah Trengguli dening Gayus Mariono. Wo nggih niki enten cakepane. Nggih. Mengke supados dipun pinangkani. Saking Endang Sunaryo pemilik Taman Bacaan Trengguli. Oh iya nggih. Matur sembah nuwun. Kula pinangkani mengke mboko siji karo ngenteni wektune bintang tamu supayane rawuh ana ing kene. Iya Mas. Iya. Wis rawuh jane ning urung tak celuki. Ya tak ngentekke iki sik layang. Iya. Wo limbukan tekan jam 3 ora masalah. Nyuwun gending rewel mugi Mas kalian Mbak Mega tambah semangat sawer wau dalu. Oh nggih. Saking paguyuban Reyok Ponorogo. Reyok Kulon Progo Jabodetabek tak kira Ponorogo Kulon Progo jebule. Ora apa-apa, kleru-kleru ya ora apa-apa. Iya. Katur Mas Dalang kepareng kula badhe minggah panggung nderek pisungsung tembang. Saking Kendal Rejo Pak Hadi Puspito. Nggih matur sembah nuwun mengke kapurih minggah dhateng panggung Dono Swanten nggih Pak. Iya.
Iki njaba wis ditulisi jero sing jero ya ditulisi meneh. Ora apa-apa. Kuwi boros tinta pulpen ora apa-apa. Iya. Ora apa-apa. Iya. Iki Mbah Baut karo Mbak Niken wis rawuh. Wis rawuh? Iya. Diaturi supaya munggah panggung. Oh iya. Apa sing apik? Ayo serampat men Mbah Baut. Ginjal-ginjal men Mbah Baut jingkrak-jingkrak. Iya. Monggo diwalik slendro sik Mas. Ing no no no. Ayo Mas Roni serampatke Mas. Wah, guys, enak ngono. Loro. Ya kudu profesional nek musike urung gamelane urung rampung, urung mandeg ki ya gek kepiye carane. Ora ke tantangane nek wis kene paribasane kesel saya ya gek ora ke tantangane utak-utik to piye ngono. Dasare nek Mas Kimpul ki ngono. Sentimen lho Pak, Mas Kimpul ki sentimen. Aku lagi teko wis tersinggung. Lah kok ngerti aku sing teko. Terus suguhane kok jedul.
Lah ngopo nek Ning cedhul daleme ngopo, Pak Mbah? Duko mau. Lah mbok yo iwak lho mosok aku kok disugut cedhul. Ade ngerti nek gur cilik. Ayo nyesuaike nek liyane iwak gede-gede ra apa-apa. Lah nggih lho mosok aku sugane cedhul. Aduh. Ada yo pasti. Yo menune iki kabeh komplit ning lak dikompliti ana sing jenenge sambel cethul. Nggih. Jane aku malah usul. Apa? Pak Duko mawi sambel putul ngoten nggih bojo kula sing dibungkus. Meso lho nek cedhul. Diulek. Tak buka ting clikru. Ini ya apa-apa matur nuwun. Heeh. Jeng ngatur nuwun. pinanggih malih, Mas Ngaturaken Jan. wilujeng dalu Nggih, Mas sugeng dalu, Dalan. Mbak Niken. Pripun kabare? Alhamdulillah. Mboten mesti. Mboten mesti kuwi ta? Kabar ki yo alhamdulillah sehat. Apik. Yo pas apa kuwi, lepas pilek wingi. Yo matur mboten mesti ngono wae kok yo mboten mesti. Kadang sehat, kadang boten. Pun Nggih. kalih kula mawon nek ngono ajeng tanglet Sugeng napa-napa. dalu Mbak Niken. Sugeng dalu, Mas Nggih. Dalan. Pripun kabare? Alhamdulillah Oh, sehat. nggih. Sae ta ora nggih sehat sedaya. Sae sanget. Alhamdulillah. Jali Mbah Baut genti. Mbah Baut genti. Gentenan Pak. Sae. Urung takoni. Lho wong cerdas kok yo. Genah ki engko paling ditekoni kabar aku ngono kuwi. Sae nggih. Nggih. Alhamdulillah Mas Dam. Nggih, alhamdulillah. Wah, Pinanggih malih luar biasa. jenengan niku tambah dino. Oh, Napa? bagus. Lah ya ngono kuwi paling ora isih muda, Iya. berbakat, bertalenta. Iya. Nggih. Dualang ning ndi papan mesti sing diceritake Mazda. Iya. Ngene iki lho, Pak. Weh, kebaikan. Jos. Aku yang di papan ya aku sing ceritake. Ceritake ngopo? Pos kamling aku. Terus Ngarep polsek aku. terus Wedhus silang aku. Ya kuwi berkah. Lho witekno kan jalure dhewe-dhewe Lah, Mazda kan tenar. Ya aku masing-masing sing nadai dus ya kowe kok ya. Senengane gayane remesi. aja udur cek to kan apa-apa ki jumbuh karo kahanan. Iya. Nyun kapunten nggih Pak D. Kan nek napa-napa ki dijumbuhke jenengan saiki lak ternak Pedhot, kambing. iya. Kaya aku ning omah ki duwe pitik jenenge Niken pitik. Heeh. Tanggaku ke Mas Hendri ki juragan sapi. Heeh. Endri Sapi. sapi. Lah nek Mbah Baut ki juragan wedhus dadi baut. Wedhus. Matur nuwun. Yes. Lah kimpul kan ngingu kire. Ora usah dicethake. Lah iya lho, masa aku wedhus iki baut wedhus. Kimpul kan ngingu kire kaki. Kursi Dadi iki, kae. kimpul ngingu kire. Nah, Ngestaken dawuh Mas Dalang. Nenek jan nggih. Mbah Baut ki nang ndi-ndi dikondangke kok. Wingi tanggaku meteng sing diomongke Mbah Baut. Wah. oh nika kula sing ndamekke. Ora. Tak kira sampean pelakune. Ora mungkin lah wong bojoku kuwi ora iso meteng kok nganti ngetenge tanggane. Ya ora mungkin. Wong bojoku kuwi aman kok wong liya nganti ora aman. Karepe Mas Dalang ki supaya aku ben cemburu ngono lho. Dadi ngandhake kuwi mau ning nanging lak kula kalih bojo kula niku ibarate paribasane jenengan ajeng pripun mawon kula mboten pencuri. No. Pokoknya keluarga kita sudah bahagia. Iya, kita keluarga kita tuh sudah sakinah ya. Heeh. Sakinah mawadah Marohmah. Warahmah. Iya. Ayam monggo. tentrem nggih. Iya, Niki sowan. wonten ing padukuhan Nglampar niki adicarane dalu niki reoni pak iki di Oh, Nah, niku. jih. reoni paguyuban Reona to ki. Reoni kok reuna. Reoni. Wah. Paguyupan. Paguyupan. Ngeten iki nek mboten enten napa-napa ning ngeten iki bojo. Sumber Tirta. Oh nggih. Padukuhan Lampar. Mbak coba di iki seseli 5.000 coba. Amit nggih sebut. Cetora. Seli 5.000. Pak. 5.000 ki tekan ngendi? Anakku tak sekolah tak pirang-pirang yuta becik goblok to. 15. Nah, 15. Matre iki sebulane. Paguyupan. Nggih. Sumbier Sisanon lah. Nah, buane iki nek nganti goblok ya gebangetan utek kene iki yakin nek semene biaya 25 kok isih jeblok iki ya.
Paguyuban Sumber Tirta. Oh nggih. Ora eneng wong pinter kok ora diragati. Sing jenenge apa-apa ki mawa beo. Iya, Jerbasuki mawa beo. Ini jatuh Pak ya. Paguyuban Sumber Tirta, Padukuhan Nglampar, Kalurahan Wiladeg, Kapanewon Karangmojo. Tamu undangan semua warga perantau Padukuhan Nglampar. Ketua panitia Herek-herek Pak Andang Jarot Trigunawan. Matur nuwun menika adicaranipun Reoni. Reoni. Paguyuban Sumber Tirta. Jumpa kangen, temu kangen. Paguyuban Sumber Tirta. Nah, Derek Bingah, derek Mangayu Bagya adicara kaleksanan kanthi lancar kalis ing Sambigala. Nggih, matur Luar nuwun. biasa ya, Bu. Iya, Pak. Reoni nanggap Reoni dalang lan- kondang. Aku wingi reoni. Ngopo? Tahlilan kurang sing rada. Lho ya malah apik ndongake. Malah berkah kuwi. Nah, Mbak. ngalah berkah. Lah iya kek cukup tuku pitik siji tak ingkung. Mongko sing tahlilan wong swidak. Lho terus kepiye? Pitik siji direwet wong swidak anti mesake aku. Yo. Enek sing kuruman ceker dingenak ngene iki. Ya kanan kok ya. Sing nyuwiri ki arep kepiye nek wong pitik siji wae. Ora iso disuwe rong tak laminating. Pitik kok dilaminating. Nggih menika wonten ngestaken dawuh wonten Nggih. pamundutan lagun menapa. Kuwi dibalekke kuwi, dibalekke. Pun balik. Aku ora arep ngragati sampean sekolah kok. Gusti Allah. Iki ongkos kirime sing 50. Oh sik niki. Terangane kurang ngeyem-yemi. Ya cek gumun. Rezeki menurut aura masing-masing. Piye? Mas Dalang, Mbak. Niku sing 15 nggih kula, sing 50 nggih jenengan. Matur nuwun nggih Mas Dalang. Siap. Mugi berkah barokah. Alhamdulillah. Mergane Ora apa apa. aku ngeki 50 mergo aku isih duwe kilo 150 isih di 200. Ora apa-apa. Wong golek rezeki kan menurut kebutuhan. Terus Lah aku santai wae wong uripe semeleh kok. Lah do kemrungsung golek butuh. Lah aku paringi matur nuwun ra diparingi ya tak oyak. Aneh kok ya. Bedane apa kur wong loro siji diparingi siji ya ora. iki engko dindem wong loro. Ah, dom wong loro wingi ukur 10 kowe 40. Kok didom ya ora adil. Masane kok ya. Mangga menapa menika? Nggih, pun paringi dawuh menapa niku dhuwur pres napa-napa niku. Durpres Ada lagu. Nggih. melelagon iki sing Nah. oh siji loro. Siap. Iki to. Heeh, tenan du kesel kabeh iki wong ngene. Kaya gumun kula. Kesel kok ya do mangkat ki lho. Ya ora yo Ah, jenenge ya, profesional kerja tanggung jawab. Lah ora masalah profesional, Lah terus butuh kuwi sing bener. menapa Aku menika? ya ping seratil lah ning wong sesuk urung cukup. Ya mangkat. Nah iki niki. Nggih. Nah, lho. Apa to? Nyuwun gending rewel. Heeh. Mugi Mazda dan Mega. Oh. Apa wi tak waca nang kuwi Mugi Mazda dan Mega. Oh. Sing muni kono endi to, Bu? Mugi Mazda dan Mega tambah semangat. Sawer wau dalu 200.000. Oke. Saking paguyuban Reo Kulon Progo sejabodetabek. 200. Boro-boro to, Bu. Transfer. Wong tekane wis mau bengi sing mau wis ora eneng kok lakar wis nginep sewengi. Kowe ku ya goblok timen. Wong wis nginep sewengi kok arek ijik. Lah wis teko sore wis kenas ngono kok ya. Iya. Gending rewel lajeng napa malih pamundutan? Iki. Rewel ngene salah ngono salah. Kuwi apa? Wong jenengan radong. Iki. Aku ya radong. Napa melih? Iku niku ah kuwi. Cao gletak. Katur Mas Dalang. Nggih, Kepareng kula badhe bareng kula minggah badhe minggah derek panggung. Pisungsum Tembang. Nggih. Kendal Rejo Hadi Puspito. Nggih, monggo. Nggih, mawi. Nggih, Nggih. derek purba wasisanipun Mas Mas Dalang. Dalang. Oh sak niki mawon. Oh sakniki. Oh, Oh nggih, monggo. sakmenika. Pun aturi minggah panggung. Kendal Rejo Hadi Puspito. Bapak Kendal Rejo Hadi Puspito. Leres nggih, monggo. Ora ngono. Iki aku nggo kentrongan dhewe iki lho. Oh. Kentrongan dhewe.
Lah malah iki sudah arep Lah tahlilan. wong sing ngajeng menggah panggung menlenggul mosok kula njuk ngadeg. dikanthi jumeneng Mbak. Oh nggih. Berkahipun Sami sehat to. sehat. Iki kok malah rutin klenik. Ngapunten, Pak. Dalem, nggih, Bu. Monggo jumeneng. Jumeneng, Pak. mawon. Nggih, monggo, Pak. Kajenge Jumeneng sedaya ingkang mawon. mirsani. Nggih, nyuwun izin. Nggih. Mit sewu. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Nggih. Mas Yusuf. Nggih, sugeng Nggih. dalu iki. Badhe kepareng nyekar tembang menapa? Kula tak latihan derek tes mental. Nggih. Najan ngadeg ngriki gemeter banget ngeten iki. Napa gemeter, Pak? Nggih. Cobi salaman. Cobi. Yo, gemeteripun ning mriki mboten ning tangan. Mriki ke mawon. salaman Oh, kali, Bu. nggih. Oh, Oh, nggih. Cobi Pak. Oh nggih Pak. Nek karo jenengan Pak Jumbo. Biasa. Coba kali panjenengan, Pak. Nggih. Oh, gemeter. Opo nggih? Oh nggih. Lagonipun menapa, Pak? Nggih. Sinom kemawon nggih. Oh, nggih. Nggih. Derek pinge Mang Ayu Bahagia Mas Yusuf. Nggih. Lumantar napa YouTube barang nggih sebagian rupa sae. Iya. Janipun kula asli ngringin mriku Oh, nggih. ning golek pangan wonten wilayah Lampung. Oh. Kayak menika tilik putu wonten Kendal Rejo Oh, mriki. nggih. Pirsa ora Lampung ki. Lampung genah. Ngendi Lampung? Lor Piungan. Ngapale kok piyungan? Wah, bale piyungan. Monggo, Pak. Nggih. Nika sinom ugi karemenanipun Mbak Cici kalian Pak Bowo juraganipun bakso hitam. Oh, nggih, Nggih, wonten. sing Mbak mau. Cici. Mbak Cici. Cimalakaci kok beluk. Cocok karo titiak. Monggo. Monggo Mbak Cici. Sapa? Udu, Mbak. Pak Hadi. Pak Pus. Puspito. Nggih, mangga. Nyuwun pangestunipun. Ci. Nala adalah Seniman Sing wadon seniwati kayane kumpul. tumrape wong tanah Jawi Oh iya. Ibu Waranggono tasih timur-timur Nggih, masalahe dereng ilen. maksudnya masih muda. Oh, tak kira ki mergo urung ulon Nggih. isih ning timur. Kula gitasih timur, Pak. Niki barat daya tenan. Ngono kok timur. Monggo. wong agung ing nyeksi Konando setiane kelakon Setyane kelakon. panambahan seno pati Kudu eling Apik ya, Mbak. semanten kathahipun para pramrisa ingkang maringi dukungan lahir nggih batas Mas Yusuf. Nggih. Nggih. dalange mah malih reok. Kok malih reak piye to? Lah ngagem kaca tingal Yo ireng kan jenengan kaya yo reok. nganggo. Ora nggo, Pak. Lah wong penyanyi peningale kaya ngono kok malah padake reok iki Mas Yusuf. Kadosipun Iki nggih. sulap iki lho, Mbak. Anu, nek dalange nganggo kacamata bojo kula nggih men melu men. Oh, tak melu. Kacamata iki lho, Pak. Sekedar nggih, Pak. Nggih. Ayo kontes kacamata. Kacamata. Kontes kacamata. Nah, kacine sedaya. Nah. Yun pangapunten. Saya ora karu-karuan. Halo, Bro. Halo. Kok ketemu ya, Bro? Oke. Jam pira, Bro?
setengah 6. Iki dadi kaya ndelok gerhana matahari kan. Ini matahari nan, lihat ini gerhananya. Sepati hamar Pak Sulis yo nganggo. Kayak wingi mayang awan yo ngono kae kok. Aku nderek pengarep kok, pengarepe ngagem kaca tinggal aku yo ngaca blor. Aku ngene iki ngeris ngantuk ya kayak ngene iki. Oh, nggih. Ora wedi sapa-sapa angger. Ha iya kok ora ketok. Monggo. tinapso ing tapa tanapi ing siang Bejane sing duwe bojo ning Jawa. Paling boten iki suwantene ngeten iki lho. Turno nek misale gandrungan nggih amit sewu Mas Dalang. Nek gandrungan kan asmane pas. nggih Dawuh menapa Kang Mas Hadi Puspito? Jos. Coba nek bojoku. nggih Dawuh menapa Kang Daud? Lah kok Wagu. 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 Wagu yo WA wae kok. Zaman modern kok dadak celekentrak-celekentrik. Ya mbeke anggere wis paketan nek ngoten nggih ndang dengan bunuh we Malah kon bunuh. iki malah atos iki. Ampun. Mboten sah pateni toke mawon mati dhewe mangke. Anggere pun tek gase ra ge bleret. Dilangin tupe wae nggo dolanan. Iya. Cocok, Pak. Panjenengan niku nek Nek remen gek ngomong remen kalih bojo kula mboten sah dipateni. Kula ikhlas kok monggo mang rumah. gawane ning Lampung mengene dibawa ke sana, nggih Pak. gawane ning Lampung Niken argo ning Lampung. Tinggo bal-balan gajah. Potiar. Aku tak neng Jawa wae. Nunggu kabare Niken. Senengane ngono wong lanang. Matur sembah nuwun Pak Hadi. Kang saking Lampung. Ngestaken dawuh sampun. Oh nggih, monggo. Amit nggih, Pak. Lho kok ambruk? Mboten ambruk, tapi mirsani wonten mriki. Tak kira bar bawa langsung semaput. Lenggah. Matur nuwun Pak Hadi nggih. Pak Hadi Pak Hadi. Puspito. Nyuwun tulung niku pembonang sampinge sampean niku ngantukan niku. Oh niku mboten mengantuk, menghayati. Ora. Wingi menghayati bablas nanti mboten ngertos bubar niku. Jane Mas Oki iki butuh kacamatamu lho, Pak. Engko nek ngantuk men ora ketok nek turu ki dadi nah nggonono kacamata. Coba Mas, nggonen Mas. Engko lek iso mlekrok ngono kuwi Mas. Lah. Lho sing blureke lelakonmu du kacaku. Lho nang kaca apik kok kene kok marai blurek kuwi kenal lelakonmu sing blurek ki andane kok. Iya. Ono kaca apik kok bruwet to. Lah iya Sing lho bruwet iki. ki lek
Aku ki nganggo kacamata ben bening malah aku kacamata malah bluret. Menapa malih menika? Lho, jare Mas Sulis ngono kuwi. Mosok gede matane jare ngono. Mas Sulis sing ngendika ngono kuwi. Kepiye? Lho, Om gede apa nih, Mas? Biarlah karena ini juga mata air buat ini. Iya. Makanya kalau ada pepatah mengatakan dari mana datangnya cinta? Dari mata Ke air. Dari mata ke air. Ke air. Lah mata air nih. dari mata turun ke hati. Iya nek duwe. Nek kene beda. Lah apa? Dari mana datangnya cinta? Iya. Dari Mazda turun ke Mega. Ranjur aku sing Oh, sekolah sing Sekolah pinter. prai kok sekolah. Oh, prai. Prai. Yo bocah ngeyele kok ya. Maksud iki Kae angger bengok ngono kae juang urung tok tukokke rokok. Wala iya iki. Ya anu kok tuku dhewe, Bang. Wis tak siapin ning kono. Ning mobil ning loro. Apa? Dados. Lah tur sak lah wong jenenge gur paringan kok ya ndangkal lho ya biasa enenge. Nah nek kok Jujur ya mbako wae. Mangga menapa melih menika pamundutan cekat-cekat. Cuwang kok rokoke dados. Napa melih? Yo. Wawan termamundutan to sing minangkane kon Dik Megang. Oh, nggih. Ayo, Nggih. sepati sa. Seperti Mbak Pak. Mega. Saderengipun ngaturaken wilujeng dalu Mbah Baut Mbak Nike. Wilujeng dalu Mbak Mega. Wilujeng dalu ugi Mas Dayuso. Wilujeng dalu ki Dik Mega. Ngono kuwi lho Pak, panggil aku dengan sebutan Dedek Niken. Ngremangsani. Pun romantis ora iso. Yo lha nek ngono kan masa-masane iki lagi ngono kuwi. Ya harus tekan tua iki kudu romantis no. Ya mbuh no nek wis ketanggung kebutuhan. Sirku mbiyen ya ngono kuwi. Ning wamu ki yo. Anggere mbon tek karaoke. Ya ora karaoke kae jenenge betul. Mbak Mega, menika wonten pamundutan lagu ingkang pun kersakaken Dik Mega. Lagune napa menika Mas Dalam? Mas. Iki akeh ana muyung, ana dadi ati, ana gubuk asmara, terus ana pokoke akeh. Nah, terus ken pundi rumien? Apa Milia? Milih. Napa, Pak? Oh, nggih. Sing Hotel dipilih Kresek. gluduk asmara. Gubuk. Gubuk, Pak. Ya asline iki duduk kuwi. Terus Dene le pripun? rume nek nggon gubuk. Oh, ngaten. Urutane ngono kuwi. Batuk ya? Iya. Oh, biasa. Komik aja. Enggak dong. Iklane. Ngawur, watuk kok ngombe komik. Nah, Kalpanak. semen. Set anggere ngombe semen. Ya ora. Iki cakepane nganggo iki. Anjir. Iki nganggo iki. Oh, wonten Berarti ya lanang kowe. lha apa? Cakep kok. Kan wong wedok ayu. Cakepan ki maksude ki bawane nganggo iki. Bawa. ngoten. Apa nok kuwi nok? Sangyo tamu Iki kaya ndelok apa bae? Sing endi sing muni iki, Bu? Iki lho ngisor kae. Kula pantesan li tak waca dhuwur dhewe iki kok ora muni. Ya engko kowe. Ayo terus kena. kasuwon bareng pangestu
Napa tambah kok ngoten niku? Iki lho ndelok tulisan kuwi gek kalah dhuwur aku ki ora ketok. Ayo terusin. Supados Ayo. Bada Aku ki nyawang loro tenan. nyawang mega gregeten karo bojoku kur tak ngene-ngene. Piyayi le menik-menik. Bojoku biyen semene kok biyen ki ukurane S saiki dadi XL. Lha kuwi bahagia berarti ya, Mbah. Bahagia apa? Lah napa? Mergo ora iso ngatur pola makan. Arep sinau karo Mega. Ya, ngono. Terus kena. Omah Trengguli kaesti. Bener. Wong tekon aku ora dong ya gur bener ngono wae. Wong goblok kok ditekoni. Omah Trengguli KST. Nah iki omah Trengguli KST. Nek Mbah Baut beda. Apa, Mbak? Omah Trenggiling. Keke kebego tergiling. Iya. Ayo nak terus papan. Papan ilmu. Papan ilmu. Nggih. Winases. Lan wicaksana. Lan Wicak. Ya mboten pareng kok masuk ngoten niku. mboten napa-napa monggo. Lan wicak. Wicak sono Nggih, ngoten niku wau, leres. Kirang langkungipun. kirang mawi lepat nyuwun pangapunten. Pangapunten nggih. Nika saking pundi Mbak Mega diwaos? Saking dene. Dibaca. Saking pundi niki? Sik bawah. Endang Sunaryo, pemilik omah Taman Bacaan Trengguli. Oh nggih, matur Nggih, nuwun. matur Dadi omahe iki ora iso digoni tulisane diwaca. Mah Ya bacaan mboten Trengguli. ngoten niku lho. Monggo. Monggo Dik Mik. Langgam sik, Dik. Oh, Ya. langgam sik. Liwat aku kelingan.
biasane gamelane nganggo pargo barang ya. Pargio. Pripun sai? Hah? Sai. Iya. Kepiye maksudnya? Maksudnya sai? Oh, yo apik. Oh, saya. Oh, sai ki artinya sayang. No. Oh, ngene Pak. Halo say. Sayang. Sai Tony Roji. Halo, say. Sayang. Sainem. Sainem bari jodoh. Tuwa ki sing penting ki. Ayo. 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 Halo. Ayo sayang. Minangkani Jawa wonten pamundutan Gubuk Asmara mugi katampi kantrone penggalih garapane jos luar biasa iki yo di streaming Pak Streaming Jadi dua jangan channel. lupa. Oh channel yang pertama Ki Yusuf Ansor ka. Ki Yusuf Ansor Sing kedua sapa channel? Napa, Mas? Channel napa Mas? streamingnya Oh, dari MM Multimedia monggo Iya. Apa mbak? MM Multimedia kalian Ki Dalang Yusuf Nggih. Ansor. Nggih, monggo. Nika kita sapa. Halo. Ya. Biasane yang di streaming itu kalau disapa wis sana, seneng pol. Terima ya. kasih doanya selalu. Yang di sana. Di mana? Jeruan kono lho, Bu. Nek streaming iki mencakup seluruh dunia. Oh, Jadi iya. luar negeri dari Dalam negeri. Jakarta, Lampung. Lampung Tadi juga Bapak ada. gak kirim salam yang di Lampung ya? Di Lampung, Pak. Lampungnya mana, Iya, Pak? iya. Lampungnya mana? Oh, udah murah Pak, gen kula nutkan 10.000 kok. Neng kono ki pring igur 1.000. Neng nggon aku 10.000. Nama wilayahnya Pringsewu. Oh, tak Pak kira Hadi ini juga Pak Dalang di sana. Oh, Pak Dalang ngapunten, Pak Dalang ya ampun. Nggak ngira. Ndak ngira. Terima kasih. Pantesan, ya. Sehat Bawa selalu, ke- monggo. Tasih malih. Wonten, iki wonten pokoke napa, Mbak? Pokoke Melu, pokoke melu. Nggih. Lah niki wonten apa? Ya. Sampun sik niki sampun. Wampun to. Sampun. Nggih. Sing nika. Iki wonten sing pamundutan Caping Gunung niki wau. Disangkani menan. Rewel iki. Oh rewel. Mengke. Heh? Oh, iki kur bareng-bareng nanti, kur. mangke. Caping Nak gunung. goro-goro Caping Gunung. Oh, nggih. caping gunung. Senglengke ya. Jenglengke. Ya. Arep Nggih. ngejak sapa Mbah Baut? Mbak. Barang no enak apa no? Tak kira ngene iki nangis kok kepiye ngono to, Pak. Mbok karo iki neh minta aku. Ora apa-apa, ora apa-apa. Iya lho, Kalau. nuansa baru itu Bu. Kita tuh pernah muda bareng loh. Terus Iya. caping Ayo, gunung. digandeng, Ayo Bu, digandeng. ayo Bu, ngasangkan Bu. Ngono keju ngapa-ngapa tengah-tengah. Ini yang luar biasa. Luar Biasanya biasa. kan yang muda-muda. Heeh. Kita yang senior lah ya. Senior Maksudnya senior ki mumpuni. bahasa Inggris senior. Basa Jawa nih. Tua. Ora apa-apa. Mas, Sekali- ibu ki ora iso tuwa lho. Masa? Angger arep tuwa dilorot genine. Iya, ilmune Pak Sulis iki. Monggo Bu. Pun tepangaken rumiyin Nggih. nggih, Kang Asma. Dulur-dulur mriki sing Dik. mirsani. Dik Nilam. Nila. Ngapunten rada ora apik awake. Wah, awake ora apik apa sing penting penemune. Maksudnya Lah ki iya no. Lah apik awake nek penemune elek. Sing penting penemune. Maksudnya ki rada meriang ngono lho, Pak. Oh, iku. Kok malah ngeyel to.
Wah, lah kula niki ora ngeyel ora entuk pangan. Nggih. Iku ora macem. Dalan rezekine mergo. Radi maju Bu, radi maju Bu. Di maju, Nggih, Bu. kenalan Ya. rumiyin. Kula kiperane Bu, jenengan maju Bu. Lha aku goyone kok sripet sithik. Ih. Ki minta Nggih, nom-nom Sugeng maneh. Dalu. Sias mboten niki kula Oh, sias, Bu. Oh, larang ngoten. Sugeng Dalu Bapak Ibu. Dalu. Dalem Tarni saking Lipar. Oh nggih. Paringi. Butarni. Butarni. Oh, tak kira paringi ngono kok ya. Jenengan iki kok ya ukur berharap terus lho diparingi terus. Sensasi baru nih. Yusuf Ansor sensasi baru. Sorry ya Beb. Yang muda-muda lewat. Saya pilih yang senior. Mari Mbak Arni. Badhe menapa menika pun dawuh napa kula. Bawa caping gunung. Nggih. Pakai. Sing polah nggih. Oh, monggo. Nggih. Sing nembang jenengan sing polah. Jenengan Mbah Baut sing Wah, nek geleng. saged nggih imbang Bu, mosok salah siji pola siji mengenteni lha yo. Ibu ki lek ngendika ngene, kula sing nembang, jenengan sing polah. Maksudnya kan nek caping gunung jenggleng. Oh, ngono tak Jenengan kira. sing jenggleng ngoten Ono lho. gur nyegat kene sing kon nganti lho. Ora imbang dong. Ora belencing ngono kaya. Enggak belen. Monggo Bu. Monggo Bu. Nah, itu lho tanda. Yuk. Entukmu mumbul ki kurang dhuwur, Pak. Kulino ya. Saka kene iki lho, Mbah. Saka kono kuwi lho, Mbah. Ya, Nggih, kene saged sirahe riyen nggih, Mas. Gek mangke do urunan. Ngok urunan ngapa? Wong kok lek ketoke ngongso timen karo ajurku lho. Ora apa-apa kok. saking jenengan. Ayo Mas Roni. Tahan, terus tahan, Tahan, ya. tahan. Posisinya ya tetap ngene iki, tahan. Iya. Yuk. Wah, iso pat ya. Mbok digawe kuwi meneng apa Ra sih? iso. Kalah tuwa. Rati macem, Bu. Tadi macet Bu, mriki Bu. Kula niki nyawang niki pun rodon kali jenengan mawon. Sensasi baru. Wong ibu ki malah gila karo jenengan kok. Memang awal-awal itu gila. Anu gila. Bahasa Indonesia gila ki apa ya? Gila kuwi. Oh, takut ya. Takut. Ya, dulu saya ya takut sama itu. Tapi begitu tahu, wow. Terus saya mengikutilah. Wow, ngopo. Ayo Bu. Kudu manut. Manut kepiye lek kudune terus tak gentung-gentung ngono lho mosok ngene terus. Ya ora apa-apa. Loh, lah penontonnya ngono terus, sak lempoe ngono. Pun pan paringi sak entene mawon. Ora sago aku. Ujung-ujungnya njaluk. Jadi dua ketukan atau begitu atau begitulah lah. Jadi Terus kari dhewe tak gentung-gentung teng teng sleneng. teng gentung-gentung teng teng. Enak banget. Jeleng nonele. Cukup klumat-klumuk ngono. Ya aku coba nek aku Mas Reni, tak gentung-gentung. Ya gini ya iso pas. Iso pas lho, Pak. Coba nek jenengan. Rada jendit. Sik wironku. Tangguh pola malah ngenang.
sepiron Bu. Mbok dadi bekali jero-jero. Ibuke ketoke mbayangke, "Lah sepiro?" Maksudnya sepiro apane? Pirone. Oh, piru. Apa kaya Ayo Bu. Loh, Monggo, Bu. tadi takut loh. Sekarang sudah ada respon. Iya. Saya tuh memang seperti itu kok. Sekarang sudah ada sinyal. Iya. Pacita Yo. Yo. Ya ngono kuwi sing jenenge profesional. Profesor, aku nek boyo kowe tegel. Mesakno liyane. Jan pola nganti awing. Waduh. Wih, saka kene wae nganti oklok. Apane? Nyelot banter ki kok ora muni. neng Ilang. Boten ucul Bu. Kowe lek tekon ki lek boten ucul to. Sing ucul ki napane? Lah jenengan remangsa nemu napa mboten kaya. Sembrono. Oh mboten. Boten iki ya saya jero. Sing ucul niku napase. Lah mangke anggere ucul niku mesti ngajak jenengan ya. Ibu panas, Bu. Panas. Iki bausan apa benangan. Bu. Priwe, Pak? Sajakne kesandet aku. Enak, Aku mau Pak. wis nemu siji lho, Pakku. Padahal iki jane ten arep aku kono iku ora bener. Ya disingkirke engko nek Mancep kepidak. bengi nggih, Mas. Sembrono Pak De kon. Nggih. Jenengan rumah niku, Pak. panas udan Hudan. Jenengan ki bawa apa meriang? Panas udan, hudan panas. aleng-aleng caping gunung Hae. jenengan arep jula-juli ra Mboten. oh mboten Boten nggih. lajeng. Alah, mboten. Ayo, Mbak, tak ngrungokke Ora lho. iso nek jenengan kudune heeh Niki jula-juli. Biar tergandeng nu keplorot. Senengane kaya lungguh buk mangan jadah ketimbang mabuk ayo Ayo dong ngibadah. Siji-siji ayo dong ngaji lara-lara ayo ben ora bodho layan dalu urip kudu sugih ilmu siji loro dalu yen bodho kaya nasibku papat awake kudu sehat limo kudu seneng olahraga layan enam atine kudu tentrem papat lima enam awak sehat ati ayem pitu ayo do bersatu walu aja seneng tukar padu layan songo pak duatut karo
karo tangga pitu wolu songo bersatu luwe sentosa yen 10 aku wis ora weruh yen 11 wis ora weruh blas nek 12 wis ora tak gagas 10 11 12 parian kula sampun telas lha nek ibu beda jare 10 11 12 napas kula sampun telas ngono ibu sing ngendika ora kiku ketoke kancane kaya mungsuhan to Lha wong kanca kok ngongso wae lho. Mboten lah lho. Udah akrab kan? Iya. Sudah mulai ada sinyal lagi. Iya, awal yang bagus. Biarlah Mega sama Mazda. Terus kamu? Saya tak sama kamu saja. Ah, begitu. Jangan yang lainnya. Iya. Tutuplah, Bu. Sembah nuwun Ibu sampun katun nggih. Kene dipinangkani wong loro, Pak.
Penak ya Pakmu. Iya. Dadi kaya leran ki lho rasane. Oh, ya sing profesional. Leran ki tegese saking kepenake kaya diyun. Oh. Diyun. Yun. Diyon ki sapa? Diyun ngono kae. Kene Yun. Dayon. Oh, dayun. Heeh. Sakar bisa nyamang Liki. Liki. Jenengan ki nek goyang ki ya sing pas. Lah. Nek goyang ngono ki nek aku maju jeneng Mbah tau sambat ora aku ngono. pripun? Aku kon sing pas lah ora tak pas kowe obah wae kok. Oh, Maksudnya ki maksudnya goyangane. goyangane dadi Heeh. kedang ngoten niku harus ada Dadi kerone apa Bu? koreo. Koreo. Kerone. Koreo Koreo. nek aku maju ki jenengan mundur. Dadi nek tak ding kayak jenengan nek aku maju ki jenengan mundur lah nek maju kabeh ya tenehno tabrakan kok. Aku morong siap persenelan mundur lho. Lah kene wis kesusu maju kok yo. Ya, Dadi- ya ngene Oh, ya. iya. Iya, gangge ya Mas. Sekar bisa Gunang desa dadi dene ora ilang dewa karo lapo. Nggih, matur nuwun. Harapannya Cek. saya kompak. Caping gunung Caping tuh. gunung, yo. Ya, mengenang Oh, di ini. kampung Iya. para perantau. Iya, Ya, perantau sini kelingan yang zaman berjuang, Nah, perjuangan gitu Pak. Luar biasa. Rumiyin asli kelahiran diki nggih Pak nggih. Nggih, ada yang dari sini tapi ngastone wonten Lampung, Jakarta. Nggih. Paling jauh mana, Pak? Paling jauh mana? Teman-teman Rioni itu paling jauh ada di mana? Papua ada. Papua, Kalimantan. Kalimantan. Ya. Nggih, niki enten napa Mbak niki? Oh, Malih, nggih, nggih. siap. Diwaos. Monggo. Diwaos sing komplit. Nggih. Derek partisipasi Nggih. Sugeng Dalu, salam budaya, lestari budayaku. Nggih. Sukses selalu kagem Mas Dalang sak rombongan. Amin. Guyub rukun kagem Nggih. sedaya warga masyarakat wonten ing mriki. Nah,
Kula transfer 200.000 Nggih. saking CV Bang Surya AC Gedang Sari. Oh, nggih. Sudah transfer Sudah transfer. lagi, Pak. Nggih. ATM-nya mana? Ibu ngendi yo? Nek transfer ki ora ketok. Nek transfer Oh, ki ora berarti ketok. yo duitnya ora ketok, Bu. Ya masuk rekeningnya ngebang. Mas Dalang. Oh, iya. Ngene iki nek Kok transfer. urung tahu tiba rekeningku yo. Lah jenengan apa di rekening? Lah listrik ah. Ya beda nek rekening listrik kok iki Pantesan rekening renung nggon transfer. ngebang. Wis ora genah. Cih, menika saking CV Bang TV Surya Bang Surya AC Gedang AC. Sari. Ya, dari Gedang Sari. Cih. Ya, ini 200.000 sudah masuk. tadi ada pamundutan Dadi Hati. Oh, hati-hati. Biar dipinangkanin sama Mbak Anggi ya. Oh, Oh, iya. iya. Mbak Anggi. Itu nama pendek. Iya, nek apa? Anggi orang melo gawe. Wes. Sing minangkani sinten? Mbak Anggi. Mbak Anggi. Heeh, Mbak sepati. Anggi itu nama Heeh. pendek. Pendek. Nek dawa kuwi mangke. Anggi orang. Ora elok ya. Ora elok. Jebol. Cah. Benike jebol. Benikku ilang. Mas, Mriku mboten benike. sebagai ganti rugi benik, Mas. Benike copot tenan. Gek matane ning ngendi iki? Punya. Nyolot tenan ya Allah benekmu. Sembrono. Iki lho, Mbak. Dijahit iki lho, Mbak. Iki lho, iki. Mboten. Dijahit. Ayo nagi karo maju. Monggo Mbak Anggi. Yung. Niku dondom napa to, Mbah? Benike copot no, tak cengkiweng ki mau copot. Mulane nek pesen benik ki sing larang nek iso malah dipantek sisan. Korek iki lho. Waduh, Jojo jarum ki engko bendrek iki. Iki larang ilangi jarume. Oh iya. Oke. Aja iku Mas. Ngawur wila keriting kok. Dibro. Prengiti. Kamu belum tahu. Napa, Mbah? Bolah dipedhot Oh, kono, bolah. diobori. Kayak sandinge kelenget, no. Iya. Kelenget. Wah, apik kok malah. Apik simpel wae Pak ketalen. jeprik ngaten to. Oh iya biasa, jepring ini kan cilik no, nek gede jepruk. Nek sedengan Jeprok. Mana kok ya. Sugeng dalu Mbak Anggi. Nah, monggo Mbak Gi. Gimana kabare? Wingi jare kirang sehat. Alhamdulillah sehat. Heeh. Terus saya gerak-gerak niki. Wah, iya Iya, iki. karena ya Mboten akhir-akhir napa-napa, Mboten nggih. apa, aku ya lekas pilek kok iki, Mbak. Nggih to. memang ini cuaca es krim ini ki. Es krim. Cuaca es krim beramalan cuaca lho. cuaca ekstrim. Oh, beda karo Es krim ki sing didahar kae es krim. Nek ekstrim ki yo musime yo kadang ono udan panas, tidak menentu. Lah tuasaku ngomongi putuku, "Weh, siap-siap wis arep cuaca es krim." Wah, rasa tuku aku. Tiwa seneng. Monggo Mbak Anggi hati-hati dibawani. Heeh. Nggih. Dibawani. Dibawani. Bawa. Dandang gilu. Megatruh mawon, Mas. Oh, megatro. Ya, sih. Sing cekak. Dong ora kuwi, cah cilik kuwi ngerti megatro. Lho. Jenengan dong po. Dong aku. Apa kuwi? Megat kowe. Ya ampun sembrono, Mbak Nika niku gemati lho. Ah, jangan sok membela diri. Kowe ku ketene tek kaya apa kowe mau? Lho, entuk 3.000 terus belani kene. Ini ngerti asline wae. jejer mbakmu nah, jejer kene no. Jejer dhuwur sinten nggih niki? Alah ndek aku. Dhuwur sapa kok ndek aku. Ya monggo Mbak Anggi. Kamu makin berisi aja.
Josno ana mriyang wis suarane apike kaya ngono. Minta nek waras no. Aku ki waras ora iso. Meriang yo parah. Nek aku waras ora oleh pangan aku ya. Wis ben sanane. Bangsa dadak bisa Dilanggamke. Iya, Nak. Sak langgam wae. Goleki sing kaya ngapa wangatane lakon semprene angger gendro Kepiye, Mbah? Ing bunah. Kuwi jenenge Parkinson. Ayo Mbak Anggi. Iya. Rena wengi Arep dituthuk sampean. Sampai
nuwun. Iki Matur nuwun. beberapa dibintangkani tak neruske lakon. Oh, Neruske nggih. lakon. Nggih. Soale ya lakone dawa Nggih. ya. Nggih. Dadi nek kepedhot ndak ora sae pik. Nggih. Mugi-mugi Sae ngoten kok nganggo sae. Sae tur sae sanget. apik. Sae apik. Nggih, matur nuwun Mas Dalang. Matur Jekan sareng-sareng Mas Dalang. Nggih, wiwitan ngantos pungkasan mbok bilih kula kalian bojo kula anggenipun caos panglipur keladu atur kurang duduga nyuwun agunging Nggih. samudra pangaksami. Semanten ugi nyuwun nagungi si samudra pangsami menawi kathah kelatu ing atur kula anggenipun gujekan wonten ing dalu punika. Boten ngodinonga sedaya pinaringan sehat waras. Nggih. Amin, lancar Matur sedayanipun. nuwun. Matur nuwun. Matur Monggo. nuwun. Ngiraken sekutur ngantos-atus metu dalan wae, Mbak. Oh nggih, nggih. Saya edan wong iki. Ya ora apa-apa, ya. Ayo teruske lakone. Ayo. Khususane laruhip Kanjeng Sunan Kalijaga wa laruhi Ki Sena Nugroho, wa laruhi Ki Sultan Adi Suta wa laruhi para pendadangan Nusantara Al-Fatihah. Iki mau Mbah Baut ngendika jare suaraku kon njaba kaya kesel kae mergo diseret-seret le omong. Iki mergo sariawan iki lho, Mbak. Dadi le omong iki kaya wong lemes kae ha iki. Sariawan. Sariawan. Heeh. Ayo Mas, tak dereke terus ke lakon. Ayo. Tansah marpamoning sukma Sinok semaya winaya ing asape sinimpen teleng ing kalbu ambukaning warana tarlen saking layap-layap ing aluyup